Ketemu sing arep dhewe iki ora asing. Lokal. Ora asing. Iki lagune aku manut kono apa manut kene? Ya, mama ganti. Apa lagune? Baru jap Sawal Mbah. Iki lagune jalan bulan terus tapi aneh-aneh kok. Des. Ayo prakanca ngaweruwana rukune Islam yo iku 5 sahadat apa iki? Mas Sendol kan mriki. Endi Mas Sendol? Sapira sale betu biyen usul dhewe nglangut terus eling kancane zaman semono entoan rame-rame kuyup rukun seneng atine asik bisa njaluk sak duit mau iki ngate-ngate yo jika sing apik Dek apa wis lali sliramu den semono entoan karo aku pancene suwe ra tau ketemu wis mestine lali aku dek mumpung saiki ketemu jogetan teterangan karo aku dadi yo tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sapira
putu tangi rasa kangen wis bisa mari opo wis lali sliramu Desemae tolak karo aku Pancen wis suwe ora tau ketemu Wis samestine lali aku mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi yo kondo kangenku kangenmu bali eling nalika iku Sepi rasane waktu mbiyen utuh dhewe manut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuwi rukune kancane dikelangan teng ali-ali oh sangulit kanggo tamba kangen iki rasa sarimpi durung putu tangi rasa kangen wis bisa mari sapi rasane yen wektu sore mlaku terus eling kancane Jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine dikelate ali-ali sangulit kanggo tamba kangen iki rasa sakiti turun bisa mari rasa kangen wis bisa mari sik mbokmu bang pisan meneh aku iki tuane kon mubeng pisan meneh ngono kesel digendong iki mohon iki cewek kabeh apa mbok-mbok oh cewek oh ya dhewe kok ya lali ora ngomong malah rame single SMA iki SD kuwi SPK Arep-arepan bapak siap ke jajal kepala kita gelem nyangka arep-arepan aku ora tau mimpin ya ora iso yo arep-arepan gak wah bisa mandi berarti lagune apa ayo kanca Des, ora omong-omongan wae lagune apa? Oh, manut tak palu yo. Aku manut, Mas. Wajib lain lanang wadon loro ilmu. Wajib lain lanang wadon loro ilmu. Ojo lirat aturan rusak bodohmu. Ojo lirat aturan rusak bodohmu.
100 ping 5 neh. Ya. Ora iso ya ngene, Bu. Kudune hop-hop. Ki sebetane ndi? Ya, kene. Apa badhek apa iki? Iki sapa? Bemu. Wah, aku njok badheke ora apa-apa. Tak bisik-bisik tetangga. Terus Rabiku asale agawe wana Rabiku asale agawe wana David pisane rapi Jabir ping 4 kira gak ping 3 kok yo apa saiki laku ping 3 ya mesake buri omong-omongan Bu ora meneng wae ora ada biorane sik lho sing kok kembang mayang sing nang isor tenda biru rata nyono manteni jebul calonku oh sing nyambe siramu kudu aku lungo cecek ono ing ngarepe kamu tenda biru sing nata kuwi tanganku atus keringat resepsimu pripati iki nyawa ngerti ora nengok kowe ijo janji kudune aku sing dadi aja sedalu wong liya masih dadi bojomu kudune aku sing rasake ulamaku tulung seneng maga siksa batinku kembang mayang sing nang isor tenda biru rakena manteni jebul calonku wong sing nyanding siramu kudune aku lungo cecek ono ing ngarepe kamu tenda biru kuwi sing nata tanganku
keringet ewang resepsimu mripat iki nyawang ora wali neng apa kuwi langgar janji kudune awakku sing dadi raja sedalu wong liya malah sing dadi bojomu kudune awakku sing rasake ulah matu turun sana malah kesiksa batinku wis kesel apa urung? Burung. Iki ra ono banyolane ra gayeng apa ya sing arep dhewe siap ki murite weh apa kuwi maju yuk tak kei mic yuk maju tak kei mic sing kendel tak kei hadiah pupuk jasawal ki tak kei hadiah sing kendel Mas Kuwi Mbak Desi iki wae komik kuwi. Main nyanyi. Dua tambah kaum no. apa kuwi jenenge Desi wae Eh, ngakune ora kudu Desi kok apa? Siti oh Mbak Siti yang. Situ muasarah. Apa terus sih? Adep-adepan. Adep-adep. Ngawur. Oke, tak koyo pro koncone iki, baleni ping 4. Nganu iki, ngapain tuh? Ku disisiru David. Ayo Mas David. Rene to. Malah umpetan. Harap-harapan. Cik. Adep-adepan gerak. Panggilan kula tujuaken dumateng Mas Supri untuk merapat ke arena kesenian. Utawi Mas Cendol. Mafailaton, mafailaton, mafai. Assalamualaikum ya minal anbiya ilahi. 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 Ayo break, masuk, sambung, Irfan. Ya Irfani ronce-ronce kembang, wangine mupiar-mupiar kumilar, ojo sira menga-mengo, piturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce kembang, wangine mupiar-mupiar kumilar, aja sira menga-mengo, piturut dawuhe pangeran. Monggo, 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 lenggah ingkang sekeca, urip sira mengalah donya, ira uku ora kena sumaya. Ya Irfani ronce-ronce kembang, wangine mupiar-mupiar kumilar, aja sira menga-mengo, miturut dawuhe pangeran. Irfani ronce-ronce kembang, wangine mupiar-mupiar kumilar, ojo sira menga-mengo, miturut dawuhe pangeran. Monggo, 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 langga ingkang sakeca, urip sira ning alam donya,
kuwi ora kena semoyo. Isopone. Bali. Kita pemudi es. Ada ke depan, gerak. Ada ke depan, gerak. Iki payah iki. Piye to, Mbah? Mbah ki, Mbah. Hadap ke depan malah hadap-hadapan iki. Kamu tak cedai kok grogi iki piye? Ayo iki Mas Jan. Aja grogi ya. Ngangon goro-goro. Tarik pas kalu ya. Kita pemuda Indonesia ingat kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang bermulia. Sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang bermulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Itu kecok keliru toh. Ora rekli. Ora latihan, Mbah. Pancen dadi gawe kliru-kliru ngono kuwi dono. Kudune madhep rono, madhep rene. Oh, jan sengaja. Kuwi yo sengaja kowe terane kok. Kebiyen yo. Piye entek? Iki anu berapa balon wae. Tangis sajroning atiku nalika sliramu tinggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rino ati muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggoku bali bisa kumpul kaya kowe ngene. Bye.
Keri siji kok ditinggal piye? Wah, kowe lah mangasumi aku ya tak dodok. Apa ke lagune? Oh pencak ya, njok pencak. Pencak apa-apa? Kidung. Waduh, kidung apa ki? Aja turu sore kaki. Rungokke kidunge. Ana dewa
ngaklang jagat jake pokok kencana isi detungo tutulak sandang kelawan pangan kudune dikei wedang kopi karo jadal Pak angke wae ngelak iku bagianipun wong golek sabar nawimo pepasrai Gusti moho paso diboe pandome lama kuos katon ejane yen rongkakot mencorot aduh wirat gande sinawang yen dosenku ipo padu noto jakni korati atuh lesatiyo tambi kopi sasaremo najan pepasane kelingan kok dong salah dimas kaya wis koncakat rasa